Kulo nu ngrasakno, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi. Nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Nah, rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Kok ketuanya ya ketua kemusyrikan. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenag, itu hanya berapa juga? Paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama. Lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10. 10, terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus? Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting. Ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sapa, Ruhin. Karir wis sabar fakir suwi, itu ya prestasi. Itu kan poin, cara pikiran poin, tapi cara negara kan enggak. Oh, cara Pangeran poin, kang nyabari nasib suwi ku cara Pangeran poin. Terus wis wanen itu cara Pangeran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh, itu cara agama poin, tapi cara negara kan ndak. Terus Allah itu seneng wong fakir sing lemu. Mergo wis rido mek qodho qodar iku ya poin. Lah, itu gurunya Imam Syafi'i itu lemu. Makanya kata Imam Syafi'i jarang ono wali sebabnya lemu kecuali Abul Hasan Asy-Syaibani. Itu dia dadi wali mergo lemu. Gua ngertak saking ridane mbek Allah mangan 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 mangan. Ngertak kok mangan terus. Ora ono wong wareg saka rahmate Pangeran. Kowe mangan kok leren, berarti kowe nganggep ngakhiri rahmati Allah. Tapi nek ora iso leren, ya jadi wali. Jalur itu pun bisa jadi wali. Tapi ojo KW lho, ini kan KW, ora ora iki KW. Angger bar iki wis KW, wis apa? Wis plagiat apa? Tadi kau lah wis niru-niru wis ora oleh, gak keren no. Terus sekarang kita hitung, rungokno ini nyata ya. Dan saya sering ya berdebat seperti ini atau mikir seperti ini. Karena saya ketemu berbagai pihak, ya tentu yang baik, yang punya mental ad-dinu an-nasihah, ya punya mental nasihat. Nasihat itu iradatul khairi napa? Lil ghairi, selalu berkeinginan baik untuk yang lain. Lalu ada kiai-kiai kultural kayak Pondok Sarang, Lirboyo, Sidogiri, pondok-pondok besar. Ini kan nggak ada gelar. Tapi setiap di pondok itu diajari madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing kerja temangsang ning pedalaman Kalimantan, ono sing bisnis bongkrat bangkrut nganti tuwek melarat, ono sing sugih mergo diorder dadi guru privat, ono sing sugih mergo dikultusno dukun nak ndonga mandi, macam-macam. Nah, ini kan dari berbagai lini, ono kabeh. Ono sing diarani wali, terus rambutnya gondrong, geng, macam-macam lah. Terus wong yakini nak rambutnya ra kena dipotong, terus adol gotri yo larang, macam-macam lah. Pokoknya macam-macam jenisnya, macam-macam. Sing sowan yo macam-macam. Pejabat kepentok pangkat sowan. Ana sing sowan tok njuk ngombe, ana sing njuk gotri, ana sing njuk donga. Kula nak maca piyambak abot iki, kula sangoni mon jenengan sing maca, macam-macam lah. Wong sugih ora ngajar kiai jadi order. Akhir kon maca dhewe mboten saged iki. Kula atuk salam templek jenengan sing maca. Kiai ini wong dhuwit ya penting. Iku ya pinter, dhuwite ditampa terus ngombeni banyu didongani kon ngombe. Wong percaya yakin ya lalah mandi. Macam-macam. Tapi ini nangani ribuan orang, mungkin jutaan orang. Dan karena yang nangani ini orang-orang ahli sunnah, maka mereka akan mengembangkan mazhab apa? Ahli sunnah. Saya itu berkali-kali cerita di mana-mana. Saya itu punya teman dulu sekolah itu goblok ora karuan. Terus melarat, goblok, keriting. Oh, iku ora tau munggah kan sekolah. Wireng pisan, lumayan kue putih, ireng kowe. Itu sekolah ora tau munggah. Senengane jaduk. Jaduk bocah. Pokoknya seneng jaduk. Dia itu kerja di pedalaman Kalimantan. Kerja betul. Dulu itu gak ada HP, dia punyanya surat. "Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan. Niku tiang-tiang tak jak Jumatan niku, tak jak sholat duhur gak." Dia ijek eling, sisa-sisa fikih ijek eling. Kalau dalam madhab Syafi'i, orang yang tidak mustautin itu kan tidak wajib Jumatan. Dan kalau jumlahnya tidak 40, tidak usah Jumatan, hanya sholat apa? Duhur. Masih ingat ya, orang goblok banget, mondok suwi. Mondoknya bareng kula. Akhirnya singkat cerita, tiap neng pedalaman Kalimantan itu dia ini gawe musola kok bekas-bekas kayu. Ya terus kalau Jumat mereka jak duhur gak gelem. Padahal nggak 40 juga tidak mustautin, penduduk yang punya kampung. Alasannya mau wong awam, "Pak, Pak, wong Jumat Jumat kok duhur." Terus ini tak aku, "Gus, apa boleh duhur? Apa boleh apa? Jumatan?" Tak jawab, "Boleh." So ini kalau madzhab lah, penting Jumatan. Singkat cerita, dia tersiksa. Dia ini cerita di penjara ya, karena dia orang soleh dan dia nganggap itu sholat penting. Bukan sekedar sholat penting, juga penting mengajak orang lain sholat. Wes kere temangsang ning tengah alas, ijek buruane polisi, wong zaman dhisik ngono jenenge illegal logging. Ya tetep nganakno musala. Ya gawe komunitas sholat, mahabbah ning Allah dan Rasul. Tapi kalau kita membiasakan anak, "Cung, kowe sekolah IAIN, cung, kowe sekolah Aliyah, ben kok iso ning Al Azhar, ben iso ning Ummul Qura, kok kowe LC terus payu ning departemen. Kowe nak, cung, mimpin agama ben entuk gaji." Dalile fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, tapi problem yang jenis ini adalah ketika negara nak menggunakan, dia akan putus asa. Ketika yayasan besar nak menggunakan, dia akan putus asa. Ngalor ngidul go ijazah. Sesuai golek dukono ning gone wong sing ra gelar. Nah, ini kan sama-sama problem. Artinya kita sebagai ulama harus beda. Meskipun kita saling mengakui, tapi harus beda. Terus ada lagi teman saya, dia hidup di Sulawesi. Ya sama, kerja di Kayunan. Itu kalau mau cari masjid, itu 4 jam. 4 jam dari dia di tempat kayu tadi. Mau masjid jam 11, masjidnya cek kuncinan. Akhirnya dibuka-buka dewe, disapo-sapo di dewe. Sadar. Baru sing lucu gini, memang soleh gue. Sing sitok iku alumni Sarang, ketemu alumni Lirboyo, terus ono grupnya ketemu alumni Tegalrejo. Ini orang-orang yang nasibnya itu gak jelas, tapi dibawa, ini betul nyata. Dibawa oleh agamanya ketemu di titik masjid. "Kang, lah kok eling Jumatan?" Jadi aku ngene-ngene tau mondok pirang tahun, 4 tahun. Lah kok trimo dadi ngene, bisa ngaji ra tenanan. Macam-macam lah. Akhirnya di masjid itu ketemu sekian alumni pondok besar. Cocokan nasib, cocokan ibadah, cocokan macam-macam. Eh, jajal sampean. Saya itu pernah ke PJTKI. Itu di Jakarta. Itu kebetulan kakak saya itu pas ke situ saya diajak, ada teman saya. Santri orang wong jenenge Hamid. "Gus, kamu kenal orang ini? Namanya Hamid. Ini dulu mondok di sini. Mesti katanya kenal jenengan." Tak takut, "Mit, kowe ora kerja ning Arab Saudi gak? Amene di Korea ya?" Apa yang terjadi setelah dia di Korea? Werjon dia niatnya gak niat dakwah, gak niat jadi kiai. Wong kuapok jenenge melarat ini kuapok terus. Oh, wis ora terlintas sampe kiai. Pokoke ning Korea mergo kuapok, jenenge makhluk melarat tuh kuapok dan pokoke pengen menghilangkan kemelaratan ini. Lah kok ora ning Arab? Akeh, Gus, ning Arab. Nek ketemu kanca-kanca isin mergo tenan. Aku dhisik tau ngaji, Cek. Wis motif. Dulu bareng wis ning Korea iku ora nganti sugih. Terus dia masjid, komunitas majelis taklim. Ya mergo dia dipenjara oleh amare Pangeran, oleh perintah Pangeran, nak urip iku kudu apik lan aja-aja wong. Akhirnya sing niate kedunyan menghilangkan kefakiran, akhirnya menghilangkan kesesatan. Dia masjid ya, kayak sukses jadi dia. Ngajak wong-wong. Orang sekarang tahu semua, di Korea itu sekarang banyak masjid. Itu di antara dulu awal-awalnya ya alumni pondok pedotan-pedotan. Oh, penting yang pedotan ini. Mergo nek sing pedotan dadi ketua MUI malah. Dadi ora iso dakwah model ngene, ora iso. Jadi Zuhri M3 ora iso dakwah model. Makanya Allah menyiapkan santri-santri pedotan itu akeh. Lalu jogeman ngecap santri pedotan ini disiapkan. Kok nak sing ra pedotan ketua MUI, Zuhri Musabaqah, ora ngarah dakwah ngene-ngene iki. Malah entuk dhuwit, tukokno tiket gratis, dinepno ning hotel. Ya ape wong iku yang murid-murid agama, tapi gak sekeren sing heroik gini. Cara poine ning ngarepe Allah ya tuntas musa sing ngene-ngene. Nah ikhlas lho ya. Kecuali ora ikhlas, dekne ngono iku nggo kegiatan nglalekno fakire. Ya gak ono wong dakwah jare timbang ning omah tengok-tengok atau dakwah wae ya perkara nek iku. Tapi lumayan lah. Singkat cerita gini, ini yang perlu jadi madzhab saya dan saya fatwakan terbuka seperti ini. Andaikan semua orang dipenjarakan oleh cintanya kepada Allah, kamu gak usah khawatir hidup di mana-mana, pasti dia akan ngurip-ngurip agamanya. Aku kan ngene-ngene ku kiai, anake kiai, muridnya kiai, jadi tahu betul seperti itu. Saya punya teman sekarang jadi DPR provinsi di Kalimantan, itu orang Bali. Dulu ngaji Sorokan Muin sama saya di Sarang itu. Dia alumni Pondok Sidogiri. Itu bapaknya keluarga besarnya bakul sate, ke Bali itu niatnya adol sate. Ya santri pedotan. Oh, mereka ora pedotan ketua MUI. Ning Madura maksudnya sesuai kelas masing-masing. Bareng bakul sate sukses ngajak ponakane, ngajak tanggane. Tahu-tahu kampung situ jadi komunitas Madura. Karena jumlahnya signifikan, bikinlah masjid. Setelah ada masjid, terus gak kepikiran anak bakul sate di pondok di Sidogiri. Karena di situ sudah ada komunitas muslim. Ono majelis taklim, ono muslimatan, fatayatan, macam-macam. Mondok di Sidogiri anaknya kebenaran, mungkin karena barokahnya dakwah. Ya. Anaknya itu alim, cerdas. Maca Muin itu iso, kosongan iso. Di Sidogiri tamat masih mondok lagi ke sana. Langsung tingkat berapa dulu yang ngetes saya dulu? Ya langsung alim. Coba. Jadi artinya gini loh, orang-orang yang dipenjarakan oleh mahabbatullah wa rasuli, kere yo gawa agama, sugih yo gawa agama, temangsang yo gawa. Kemana-mana bawa agama. Lah lucunya kita sebagai pakar agama malah membatasi, cung sekolah sing ono gelar ben iso dadi ngene dadi. Ini menurut saya pembatasan, tapi tetap boleh. Saya ulang lagi tetap boleh. Nek sing bakate di gelar ya di gelar nggak apa-apa. Tapi harus ada ulama yang kayak saya. Lah kula mungkin suatu saat mungkin bisa saja Hasan nanti punya gelar nggak masalah. Bisa saja anak saya nanti nggak masalah. Tapi tetap tak cekoki pikiran seperti ini sehingga kalaupun punya gelar, gelar itu tidak mengikat hanya membidik departemen atau yayasan tertentu. Tetap yang dibidik itu dakwah ilallahi wa ila rasul. Ini penting saya dan saya akan berkali-kali ngomong gini terus sampai saya mati. Bila perlu wis mati nek aku wali sing urip tak pethuki. Asal sing urip ya wali pisan. Kan ono sinyale lah, nek ora ono nek ora wali kan angel pethukane. Kan gak sambung. Sinyale beda.